Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning jajaran sekretene Bawana. Begawan Durna arep mentolo mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cenae. Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Minggira Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Loh. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Nglika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gulung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Jare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene sing niki tau tate dipa karo Petruk. Baladewa niki iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati Bau Dada niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Ayo bali. Bali mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan Turnarmani karo Baladewa? Langsung kan, langsung mawon. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe iki golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi